Mangane kan piyai gitu. Ora apa-apa. Mangan nggonku oleh. Gon kok ngono tok. Ra gelem. Les ayo. Lho. Kena lek ayo nggone sampean lek iki lho. Wah bener wah. Wah ganti sik gratele apa nyo ganti nggonku gratele. Petil Mas gone master si sebelah iki Mas. Wah ora apa-apa. Belum rezeki le. Nah, ini rezeki saya baruan tenang saja. Dundeng. Wah, wis suwe-suwe nganu gerange uga lho perpesane lek. Langsung lek gonku langsung lek. Wah, wes ayo tunggake lek. Gonku ra gelem lek. Waduh. Diudoke sik. Wah, urung disoting biarang iwake mosok arep nganu Mas. Langsung lebokke saru. Kena ra kowe. Lah Mas wancen nggonku sing ngabing-abing kok lek. Gone sampean ora bange ra buntute lek. Kenake lek iki durung tak wadahi lho lek durung tak kepost videone. Lho Mas, ora kena gone lek iki Mas. Ora apa wis ben. Dua to Mas. Ya, ngenteni sik nggonku lek nggonku. Wah, ora usah nggonku mangan lek. Walah ra kena lho. Wah. Lho Mas iki jan lek pinteran cenan hari ini. Hari ini tok lho lek. Wingi urung lho. Wingi ra mancing Mas. Wah. Lek mesti nek aku mancing terus Mas. Tetep pinter le mancing lek karo iwake lek ayo tak tunggu iki nggonku sambrot-brot le. Lah kena tenan iki lho Mas. Wah, kudu ditunggu sampean iki lho lek. Lah itu ding sing lek sik ketok tenan ra iki engko kecewa iki. Asik. Wah. Jan pol-polan lho Mas. Duh. Sip. Tuh Mas. Masih seru lek dodo Mas. Sip ra lek. Jos kotos. Nah, ini selain ini Mas spotnya, ini juga di sini. Kemarin mangan teman kita yang di sini tuh. Kemarin makan Mas. Tapi kita belum nyoba nih hari ini di sini. Tapi obai Pak masih sip. Atau sebelah itu Mas. Yang kemarin kita nyoba situ itu. Oke, lanjut dulu Mas. Kena ra kowe. Lumayan lek naik lek. Wah, jebule senarku sing kedawan dadi berot-berot lek. Lho, tuh Mas, ora senare didawake iki cocok kok Mas, berot-berot iwak semene Mas. 2 jari ding Mas, lumayan. Lanjut. Tunggu aku lek. Wes diangkat. Grateli nak ra landep lek. Krupiuk lho Mas. Wah. Jan. Nggonku gelem ra gelem. Oh, entek Mas nggonku ya Mas lho. Wah, wis lanjut. Kena meneh. Pinteran li belum berat Mas. Belum Mas. Wah.
Oh ya pantes le berat lho iwake. Oh ya wis lho asiu jias mantul le. Teruskan prestasimu le. Coffee warms in my room. Thoughts of you in full bloom. Time won't pass quick enough. I can't wait to see you. Kena ra le, tak saingi le. Ulululu, ulululu, tak tinggal lho le, iki tak tinggal lho nek ra le cepet lho. Ya toh, Mas. Wah, jos gandos, kotos-kotos. Sip, dundang. Lanjut. I got you in my dream. Time just drags us along. I can't. Malah ra kena nggonku lek wah padahal ambles lho wisan lho. Iki ya satu kok satu aku wis entuk akeh lho lek ngece. Oh iya. It's turning green. Can't slow down this machine. Kena ra kowe tak tunggu lek. Wah ya telat. Lho iki saya tak tunggu tak pamerke ngene iki lho lek. Sebelah urung tak uculi iki lek. Urung tak uculi. Wis tak uculi nak saiki ya wis ora kena kuwi. Ora kena nak kuwi lek wis. To see you. Stars above in the night. Hold their breath shining bright. You're my guiding light. Hope dissolves the delay. Iya, glo, ayo, berote lek. Rada lemu nggih kok. Oh, jane tak kon petek nganu grotele karo gone sampean lho lek tak tarik neh to gone sampean ndak nganu toklek grotele. Seh landep. Kena itu. Ajar sih, kalem, tenang aja sangkut ki nggonku. Iya, glu, asik mah nyangkut iwak semene wis ajana. Thoughts of you in full bloom. Time won't pass quick enough. I can't wait to Tak tunggu lek. every moment we're apart. Feels like staying Iya. my heart. Ayo. Can't wait. Allah, glole. Ayo tak tunggu lah tenan. Ayo. Penak ra lek ayo. Sik aja dironokke sik tak gerene. Lah ayo. Wing. Jas. Nggih. I can't wait to see you. Musik to le, aku gak arep nyemplungke malah glu. Wah, glu sakmene iki masih iki lebokke kae. Jan pol-polan. Hari ini kita cukupkan sekian dulu Mas. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Ini anunya Mas, titik spotnya Mas. Mbah, kondur Mbah. Saya mboten ngandhap. Oh, mboten kados wingi saya turene nggih. Wah, tiwas mboten tenggen gempol nika. Nggih teng parene ngeten. Oh. Selan-selan niku nggih. Lah kula ajeng mriku wau kok ampun niku Mbah. Pun napa kebak men nelateni lembutan malih mriki Mbah. Nggih sak angsale. Nggih Mbah. Lho lek ane sih nang ngisor iwake ngetok lho kae. Nang ngisor kambangan sampean. Oh, kurang lebihnya mohon maaf ya Mas ya. Itu tadi Mbah Sam untuk
sektor bawah katanya bagus kemarin mas. Tapi ya namanya rezeki, tidak ada yang tahu mas. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you again, see you next time. Bye bye.